Pune yang jarane ya Kaki. Sejatine urip kuwi mung 3 dina. Sejatine nguripe awake dhewe ing jagat kuwi mung 3 dina. Wingi saiki sesuk. Dina saiki kudu luwih becik saka dina wingi. Dina sesuk kudu luwih becik saka dina saiki. Urip 3 dina kuwi pigunakna ingkang becik-becik. 3 bab sing ora bisa dibaleni ya kuwi wektu, ucapan lan kesempatan. Dijaga aja nganti kurang becik merga getun kuwi mesti getun tembe burine. Banjur 3 perkara sing marake urip sangsara yaiku amarah, keangkuhan lan dendam. Aja seneng nesu karo wong liya, aja luwih-luwih kanthi dendam karo wong liya. Upamane sliramu sengit karo wong liya, nesu karo wong liya, ucape kowe kuwi ngguwang wuh. Yen uwuh tok guwang marang wong liya, banjur wong liya genti nesoni kalawan sliramu, tegese uwuh kuwi ditampa dening wong liya. Nanging yen sing tok nesoni kuwi malah genti tresna asih kalawan sliramu, teges uwuhku mau tok gembol. Aja seneng gembol uwuh. Kowe ndungkap apa ora? Uwuh kuwi apa? Uwuh kuwi dedosan. Aja nyok kulino nyimpen dedosan, mundhakane samengko ngribeti lakuning besok marang jaman kelanggengan. Banjur tumindak angkuh. Angkuh kuwi ora ana pigunane, merga mak bakal bedelke kulit, bakal ngringkehke raga. Luwih-luwih dendam. Yen iso gawe ya seneng karo wong liya, tumindak ngetokke kringet kanggo kabagyaning wong liya, kuwi jenenge lakuning dharma. Yen mung ngetokake kringet kanggo kebutuhaning keluarga, kuwi durung dharma, nanging kuwi mung kewajiban. Telung bab kuwi mau wajib singkirana, yaiku amarah, keangkuhan lan dendam. Banjur 3 perkara sing gedhe pengajine ya kuwi kasih sayang, tresna kalawan kabecikan. Kuwi dipersudi lan dipepundi sarina lan wengine. 3 perkara sing ora kena ilang ya kuwi harapan, keikhlasan lan kejujuran. 3 perkara sing ora langgeng ya kuwi kesucian, kejayaan lan impen. Mula kabeh putuku aja terobsesi marang 3 bab kuwi. 3 perkara sing marake gegayuhan kasembadan ya kuwi tekad, kemauan kalawan fokus. Wajib diupaya Kaki. 3 bab sing ora dingerteni tekane ya kuwi rejeki, umur lan jodoh. Nanging 3 perkara sing bakal teka ya kuwi tuwa, lara lan mati. Kabeh kudu tata-tata. Ora sah ngaya-wara, ora sah gegeden gegayuhan. Kanggo cecawis bab pati, urip murina lan wengine tansah muji syukur marang pangwasaning Hyang Widi. Yen biar bangun rahina ing nambut karya
ing kardi ngesti Gusti tegese makarya sinambi nyuwun pengayemaning Hyang Widi kuwi mengko bakal antuk kabagyan lair lan batin tegese slamet donya lan akhirating besok. Dadi kawruhane kaki wong njaluk ngapura kuwi durung karuwan yen luput. Ya, wong njaluk ngapura kuwi durung karuwan yen luput, nanging merga ngajeni marang pepadha, ngajeni marang pasrawungan. Paseduluran aja duwe milik, aja ngitung bathi lan rugine, nanging kanthi ati ingkang murni tulus. Paseduluran sejati ora mikir merga wong kuwi mau duwe derajat lan pangkat. Derajat pangkat kuwi mung titipane anak putu, besok yen wis lalu yuswa bakal tetel saka anggo pribadi. Mulane yen ora bisa menehi aja njaluk, yen ora bisa tresnani aja sengit, yen ora bisa nglipun aja gawe susahe wong, yen ora bisa ngalem aja nyacat, yen ora bisa ngajeni aja ngina, yen ora bisa dadi sedulur aja dadi mungsuh. Muga kabeh padha bisa nata pribadi, bisa mbuang uwuh saka ati pribadi. Ucape ana tembung wikaki wijaji. Wikaki iki bocah wingi sore nanging duwe ngelmu kasampurnan, wijaji kebak umur ning ora mudeng sangkan paran. Wewangsaning para kuna wajib tok ajeni lan tok pepundi. Siji, aja goreng iwak ati, tegese aja gawe panasing liyan. Kaping pindho aja mangan jeroan, aja nyok ngonceki alaning liyan. Aja ndamu diyan, diyan kok didamu, pepadang kok didamu, teges uripmu ora milih pepadang ning uripmu milih dalaning pepeteng. Aja mangan iwak otak, aja duwe prasangka ala karo wong liya, nanging kabeh rengkuwen dadi sedulur sejati. Kaping limane aja kulina methuke wong ngomong. Kuwi ana sengkalane, ana dendane. Wekasane yen ana batang kudu dipendhem. Kuwi tegese alaning liyan simpenen ana ing ati nurani, dinggo panglimbang pangeling-eling atimu. Wis kaki pone yang nekseni apa sing bakal tok tindakake kanggo swargane anakku Pandhu kalawan Madrim.